Iki sego tiwul. Ambek iki Kompok kae. enggak enek karo tiwul tok koyo. Dik matang berarti. Atang ta, Mang? Oh, matang lek rata. Lek rata tak tegus kompok iki. Mas Win, mampir. Karep apa iki ketele? Kilo kentak kita. Ketaki blengker, Mbak. Sing cilik iki, Mbak ya. Iku apa iku? Hati. Majar ki. Ketaki aku arep kok ojo ora. Iki semangat iwak ketuwer sae lho, Bang. Bang Niko gede kok. Nabane. Ini piro, Mbak? Ini piro, Mbak? 5.000. Sambal pokak apa? Enggak doyan aku, Mbak. Terus enggak doyan sepulone aku lek pokak. Lek bawang itu iki arep lek. Iki sambal kering kentang. Ate nyebut sing gede malah sing cilik rek. Sak lawanku tok sak meniki engko. Iki apa isine? Ya wong pangko Ya ku lho pokak ya sama sang kuwi ya. Ambek apa isine? Iku pokak ambek iwak teri lek enggak salah, Mbak. Teri lho apa lho? Pak teri kan enggak iwak asin, Bang. Ngene. Ayo bolot, nang dintekne bolot, bakule bolot cendang mulih wis. Ayo, pokok aja ngentekne bakule bola. Aja ngenteni bakule, sing penting dagangane ae. Bakule ono sing ngenteni ning omah. Iki pepes. Wis tuku kok. Oh iya.